Nggih. Arep nggih HP. Mboten usah riyen sampean penting. HP. Terus sadar mawon lho. Terus terang nek iki dereng persiapan, Pak. Beijing mana iki mari takon wonten. Nggih, kudune kan kudu enten sing ngandhang. Nggih ngoten iku kudu enten sing nyelametke. Nek mboten nggih keblondrok niku sing ora ngerti. Enten nggih apa-apa dituruti. Iki lho mana liyane mriki ne. Nggih. Mulane tiyang dhuwur kapane jujuke mriki. Nggih. Tiyang dhuwur jujuke mriki kuwi kula sadar. Nek kados kula kan namung tiyang dhuwur. Benten kula kan kula cerita. Cuma cerita nang wong-wong sing belum ada terjadi. Nggih. Masalah kan nek kados kula tiyang mriki niku nggih niku wae antara percaya nopo mboten niku tesih dereng. Malah nek wong adoh-adoh do berhasil ya syukur alhamdulillah niku. Alhamdulillah. Terus kula sajari sampean mengge ben juru kucing besar kali juru kucing niku nek mari nganggep niku pun kata-kata. Soalnya sampean ngwai kata mriku mungkin sampean fresh arep mulih fresh akan kebingungan di sak cukup e mawon. Nek umume ngoten pinten to Pak? Nek teng Sendang, kalau kan nate ngaterke tekan diparing amplop saking kembang ini kata. Nah niku ki pinten umume mawon. Biasane akan ngomong dek dengan lobi. Ngoten nak nggih satu munggah. Nggih. Nek iku jane jane lho. Sak ikhlas e napa mboten. Kamane 20 apa selawet 30 gak apa-apa Mas. Mboten apa-apa. Oh nggih. Maksude kudu ngaruh. Dados serian kula kan ngajarine nggih namung sakat. Nggih. Yeah. Aku ajengin orang. Yen 50.000 kuwi. Ngajari nek pun umum wonten lho. Asline mboten. Nggih. Aja sampai atusan wonten. Nggih, mboten ngantos satus. Amit ya. Soale pun peng kalih Pak Jugi mriki. Kula ngeterke King Jogja niki ya. Nggih. Jogja ngeterke tapi kula kene kembang kan mriku 50 dhuwur nggih 50. Nah nggih pun umum. Maksudnya mboten anu ngoten lho. Umumnya nak ngoten lho, sing mboten sing terus yang Bandung Mas. Yang Bandung itu belum sane sing iki latar iki. Nggih. Antara Bandung iki ditarik di mana? OM ya bener di mana tapi mangane di kampung kulo. Tapi nek kene Bandung iki asline 200 ya. Nggih. 200 iki ngasih jalan iki ngasih 5000 kan opo. Nggih. Sajar kulo ya. Sing ngeterne uga mangane ten ndi ngoten sajar. Kabungane mriki niku kucing ini harus bayar kata buatan itu lah ceplok kalian masih ditarik sama yang cemuk jadi dengan ditarik sama monten jadi dengan pun legono gitu pun nggih lego masih anu gitu buatan apa apa kino permintaan jenengan kabul kabul kian kian gih ngomong yuk anu betul mengena gitu. Nggih nek kados jenengan misale arek ngomong ke wis kasep ngoten arep ngomongi yeah. Kan nggih mengke ndak salah to Pak. Mengke Bapak Sis ki piye to malah di ngoten ki to. Nggih niku nggih istilahe jenengan nggih anune misale sik kirone anu langsung jujuk mriki ngoten kan saged diarahke. Nggih. Dadi kok biasane nek sing tiyang lunga tenggen ngeten iki ki wong kesusahan. Tiang sing pun kentekan dalan. Dadi ajeng napa-napa wis bingung ngoten. Kulo sajari wong bakul-bakul napa mawon, usaha napa mawon nggih kulo sajari. Pak jenengan usaha nggih kulo mboten mendahului mboten disi pesan kulo Gusti Allah niku. Sampe nek istilahe bakul apa ae kulo nggih sajar mboten. Sampe nek kamane kendel tanpa biandel sampean juga. Nggih. Maksudnya pripun, Pak? Ya sampean ngandani misale mudah sampean gamane nggih jalan. Tapi tanpa awer-awer ya dungane wong tuwek, mesti tuwek niku kudu ing tengah apa Pak ing tengah apa wong jaro tepung kene niku upama ora nek ora percaya karo ngono-ngono kuwi sampean juga mesti nggih. Lah nek sampean gamane wis bangrut, kebanyakan nek iso mepet-pet ngeten sampean nembe mikir nembe jale bantuan ning ndi yo. Lah nggih. Biasane sampean mesti mikire ngoten. Nggih. Mesti biasane ngoten niku biasane lho. Lah nggih. Nggih lah. Nggih lah rasane nek nembe posisi kejepit nembe kelingan. Aku njaluk tulung iki. Njaluk tulung sapa ya? Lah nggih. Padahal nggih sing paling cerak dungane donga niku kan dungane wong tuwa. Nggih lah nggih. Paling cerak niku kan ibuke, mak-e niku. Makane kula napa-napa njaluk dungane kalih mak-e. Nggih. Lah iki kula ngoten niku.
sak cerak-cerak dungo karo sing kuwasa lan turune dungone mboke awake dhewe niku Pak. Nggih. Mula sadari ngoten iki dadi ya kabeh iki kudu percaya karo hal sing ngoten iku. Nggih, sing disampeyan aja kendel tok peh modal kuci akeh terus sik nyekel dhuwit wis gak kelingan Pak mbokmu. Lho ngoten nggih to. Nggih. Iki mboten kok kula pemintan di sini kesan kristal mboten nggih mesti sebelum ada terjadi yang bukan-bukan itu kalau akalah alangkah baiknya ya harus minta doa sama orang tua orang gitu sing pokok niku kan dungane wong tuwa niku nggih. Jadi anu kelas-kelas enten tapi belum boten pamrih. Mungkin boten pamrih maksudnya itu istilahnya gampangane wong ra iso jawab. Nggih. Ora jawab iki misale kadang-kadang jawabe lah kan yo kemampuane awake dhewe kadang-kadang yo enak sing iso enak sing ora. Nggih. Yo jenenge tujuan iki mungkin yo padha ae tapi ya iki nek akan yo sing pengen jawab sing komplit. Nggih. Lan jenengan ki nggih saged jawab ki. Oh. Lan nggih. Nggih pasang susu, pasang anu gelem kula. Ini kula lakon. Nambani tiyang kesan. Tapi kula mboten tahu omong cerita iso mboten. Nggih, kula lagi kan kula malah nembe ngertos maksudte kan. Nggih, tapi nek jenenge wong ngomong ning kula ki pun kraos keket awal niku bapak iki dudu wong biasa. Kula niku. Nek ngitung kula ning umur kula 76 niku nek ngitung beda kondisi sehat. Alhamdulillah dapat kelebihan ya kali Gusti Allah mungkin. Nggih. Nggih kan ngoten niku nggih carane diparingi kali sing kuwasa to Pak. Didamel istilahe sing kesaenan, istilah kan ngoten ge nulungi lah intine niate kan nulungi. Tapi nggih niku wae kadang kan tiyang niku sing diparingi keluwihan kadang digunakene malah sing boten-boten, kadang damel manfaat ke wong liya, wong susah, wong di gawe susah. Ngoten niku, biasane niku wis susah isih digawe susah apa ya ora. Terus yang ngeten iki jatah pancen jatah niku nggih. Nggih. Keluarga mung susah, kasih ado terus tarik semua tenaga ae. Nggih. Kok mulane kula omong wong-wong niku. Mulane kadang-kadang tiyang niku pun mriki, ngoten niku jujur kan mesti beri kita tetap budi-budi mesti beri lagi yo berarti kata sekolah ni kita kalau gini jujur kita beri tapi gini kurang gini bukan pacar nopo-nopo kan tiap di internet kan ni kurang gini bukan pacar nopo okay. Kan ni kurang urusan ni kalian okay. Berarti yang ni kurang nak cenderung pamrih ni kurang kemana uang ni kurang urip tidak akan duit kerja okay. Tapi masalah duit macam ni kurang saya takkan terus sampai nanti mau jalan dulu nanti itu belum betul jalan terserah kembangannya nek wai monggo orang wai gak apa-apa istilahnya kalau kan nek nginjeng nanti yang nyewon tulang kalau ditutup mereka gak sakit Pak sakit misalnya lah gak maksudnya kalau ngomong gak ngomongnya betul sakit maksudnya sakitnya gak saat ini jenengan uripun maksudnya saged bantu ngoten lho. Nek ngabulke kan niku kersane sing kuwasa nggih. Namung perantara. Lah nggih. Nek diarani iso niku mendalui bisnis. Nggih, sing ku Gusti Allah, nggih, makane niku. Kuwi nate dijak pake mate ndang nggih. Nang Jawa Timur nggih. Mbane tiyang pesantren. Nggih. 8 tahun, Mas. Ning ngali barang iki kuwi kete awake niku lho, Mas. Budaya itu entah 250 juta tiga di sawah itu buat temari. Sini sawah marak ni gigi buat terpulang buat temari. Kalau saya nanti yang ngomong, gini pasti mawar. Akhirnya tengah di pulang. Kemangan ni ayah haji, kemangan itu bis nganu kadang-kadang cocoknya karo wong pangarit ni. Kemangan ni omong gitu. Istilahnya. Kemangan ni omong. Pripun gini kata jenengan corone gadah keluyan tapi kan mboten carane
pasang papan nama nopo pengen do ngerti lagi kan itu kan istilahnya kan keluyan emang pancen keluyane pengen ini kan sakit gue nulungi tiang tuh istilahnya kan nek malah tiang sing anu pasang nopo iku sakit nambahi tiang kan kadang Kalau yang bujur-bujur itu di YouTube kan. Nggih, lha nggih sing rame termasuk sombong batin itu berani ngani sombong. Lah kok atas sing anu, atas ini termasuk duwene kesombongan. Nggih, lha nggih mang tulisane lak kan ketok sombong e. Sing rambutnya gondrong mboten, Pak? Mboten sing wong tuwek. Oh, sing tiyang sing tuwek. Nggih, senes-senes iki.